Halo guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku arep sahur karo sego pecel Mbah Marni. Sego Mbah Marni kuwi maro tuwane adike buku kene. Mas Indro kami tuwa kene. Bakulan sego pecel tapi jek nganggo godhong jati. Mesti mantap. Mantap. Iki 3000-an, guys. Ini pia-pia atau teh ini kita sekarang ya dipinta deh setengah lagi cek 500-an 500-an gudi lo guys lo 500 ote-ote ini enak terkenal ote-ote ini menimbah marmi ini terkenal enak kisah ini Mbah Marni. Dia ada mie, ada kering tempe. Mantap bro. Tolong ya. Dipincuk karo godhong jati bro. Tempenya gitu. Wah, hangat banget. Bismillahirrahmanirrahim. Kemebul. Kemeblung. Kemeblung. Cuma ada desa ini. Cuma ada sejak. Kulorian deh. Mungkin lek kira jebebek yang dibungkus mungkin setengah. Mantap. Iya, anak mene, anak kerengnya, anak ulu pera. Pokoknya mantap. Mantap guys. Ini temennya gelas. Mari kita sahur guys, sego pecel 3000 untuk sak mini bare. Di tele A, itu 3000. 3000 bro. Lho, sak ambek. Saoncot guys. Saoncot segini tuh 3000 rupiah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu. A few moments later. Kebetulan godhong jati 3000. Gue pikir enak godhong turi, enak bayam, enak cambah. Yes. Iya, gue satu. Sampai mantap. Cuma mantap sih.
Iki dua anu ngene. Enggak. Angat-angat. Saya ini jarang kopi godong sate ini jarang. Roto-roto nganggu kertas minyak. Yang marena ini nganggu ini godong jati. Gak keroken ini tapi enak. Pengen ya itu lander nih tak lupa nih Jati yang kena ratumbas. Apa? Jati yang kena ratumbas. Jati yang kena gak tukuh guys. Jumpa diwe ini tegalap. Dados tunggal kali kula mana po? Mpun dados tunggal kali niki mawon no, kula bayare mawon. Mbak, bayari putune mbak. Nggih, Mas Eko. Lah nika wangsule bengi-bengi nek nyambut damel nika. Lah mau ngecat masjid kuwi yo mah mau dangane to wis tuku ke dhewe. Nggih. Tapi leh ngomong ngene teh kan apa enak asarisan. Nggih. Mantap, guys. Nih, guys, mantul. Kula wau niku digorengane sing gathok sego pecel meng lok kalih terus kula kula wau mak titik telu berarti tak otot-otene sitok nambah tempe loro kali Mbak Septi niki wau jenengan kali ngene jenengan. Alhamdulillah, warak
berkah barokah guys. Soalnya godok kesgobetel godok sate ini gini juga godok mbah nganu top marti top liane gini liane roto-roto wis nganggu apa godong gedang godong iya godong gedang karo nganu apa sini ketan minyak bamla bamda ramah mati. Oke. Okay. Ini bungkus kanggo Mbak Ferti siji. Mas nggih. Monggo, Mbah. Mas kula riyen nggih, monggo. Ini. Terima kasih buat penonton setia Lali Mantan TV, family subscriber atau online, Mas Aldi Pus keluarga dan tim kok makasih banyak supportnya selama ini. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan, selalu diberi panjang umur dan kemurahan rezeki, dan jangan lupa selalu menebar kebaikan dimanapun kita berada. Yang penting ikhlas Siti Om Siti Barokah. Oke. Okay. Oke, guys, kita lanjut naik motor. Selamat Smoky. Smoky dadak kita. Small. Selamat Smoky si dadak. Si raja dadak. Rasmini. Tapi memang rencananya Pak Edil ini ganti Artur Sgobetel nganu gini nganu Mbah Marni Gedung Jati, soalnya enak Gedung Jati Mbah Marni Pak, tapi kayak tutup paling keturun kulitnya disekut aku bisa agar pas ngerui apa kelepon ngenui wongnya kelinan pas aku tukus Sgobetel nganu malah riri kok iya gak bu nganu kok iya aku gak bu gugah itu emang bakulan keringan biasanya kan dia kerungu. Pokoknya pas aku ngeruhi letong daruk ini kan kurungnya dan aku ini kayaknya keringan sering keringan, oke? Cus! Loh, kan urung mari orang ini teko mah madangnya guys karena segone aku yo karena segone kon ngentekno to karo mbakku kae emang segone kon ngentekno senge kon ngentekno daripada gak payu kae mbakku sin mung gratis guys kon ngentekno karo mbakku meng oseng kangkunge daripada mubasir terus patene sambel apa iku sambel apa iki masih kok ge masih kok iki bojone mbakku mau iki wong top ngandalan nih guys bakul sembarang kalir pokoknya motor Vespa sing golek motor Vespa antik-antik ngene Mas Eko iki wong ya bakulan tukang gendam jadi wah piye mantap kilo lah guys lo paten goreng sambal jeruk oseng kangkung tempe tahu biuh. Kaya ana sambel jeruk. Jeruke kok Mas Umum? Pantes jenenge sambel opo. Wah, patene pi mantap kok ya. Mantap. Bole glepokne sik. Kita mau. Patene Surabaya. Iya, Mbak, paten yang Surabaya sekilo 75. Kang kene karek nyerok, guys. Ning mburi. Weh, mantap ke? Lelelelele. Aku mau yo mangan nek guys podo kan dibagi lurus gone. Syuting sarwe to. Terus aku wis mari mangan ganti nyuting cemuke.
Kangguke wis entek lho. Iki cek tradisional ngombene lho, jos kendi. Tekek. Mantap. Rasane wis entek ludes. Tutup kae, Sang. Tutup. Nang kowe iki tutupan. Dobro mangan. Nang. Napa? Tempe tahu. Nang, kalau karek sithik tak cepokno. Lah karek sithik kae wis dadi entekno iki lho. Rasa isin-isin yo. Oh, isin gak warek jere Mbak Septi. Mas, ulas. Ulas wong, guys. Nang. Yo suke yo. Ngono cemoke iki tik wonge isin, engko dientek ana kamerane ditutup nang tutupan. Terus ngono wis lepas 4788788788 Kalimantan Tepi anak saya ada ulas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, wong cemoke ngentek nang isin, mergo isin. Cek usus.